Embos sprung dina lawase aku mlaku terus-terusan, liwati dalan-dalan tanpa aran nganti bosen. Aku bebar pisan, ora ngerti ke panggonan apa utawa panggonane sapa. Suasana sepi mampri, luwih saka ping satune sepi alam padesan yang wektu bengi. Ora ana swara, kejaba swara langkah lan krengosin ambekanku. Ora ana obah, ora ana uwah. Uga ora ana dina, jam, detik lan wektu ngubengi awakku. Aku mung krasa panas banget. Sawijining bunderan mengangah ing pucuk sirah ndadekake awakku kaya kobong-kobongan. Aku ora ngerti, iku rembulan apa srengenge. Mbok menawa rembulan nang bisa uga srengenge, utawa manunggale rembulan lan srengenge kan gandeng dadi siji. Sing jelas, panase kaya ndadekake awakku ajur ngumur. Yekti menawa iki rasa lara kang paling lara kang nate ndrasakake. Cahya sing ngetak-ngetak nggawe umup kulitku. Nanging babar pisan ora ana keringet tumetes. Aja maneh keringet. Idun pucuk ilat wae wis ora cukup kanggo nelesi lampe kang pecah, kaya sawahe Pak Tani, ketaman ketegong ngerak. Awakku padha lara lan kaku. Rasane balung garing lan linu. Krasa banget gemerutune balung ketemu balung. Saben awakku dak gawa obah. Sikilku karo-karone kebak tatu, nyangkem kodhok. Merga kesuwen nanggonku nyepak-nyepak wektu. Mataku lara, uga wis kisut. Kaya-kaya aku ora percaya maneh. Menawa isih ana kornea ing jerone, ora ana maneh werna dina kang bisa dak sawang, kejaba peteng lan padhang. Sialan, mung kuwi siji-sijine tembung kang dak sara paling cocok kanggo makili rasaku. Tenan, aku baru pisan ora ngerti, yo gene aku dumandekan wis tekan kene. Aku ora rumangsa mangkat menyang ngendi-ngendi. Ngertiku, nalika aku melek saka nggonku turu, aku wis tekan papan sing durung tau dak weruh sadurunge. Wis kaping pira wae aku ngrekedaya supaya bisa bali menyang sangka paraning panggonan nalika sikilku melangkah miwiti laku kang sepisanan. Nanging emane aku ora nate ngerti panggonan iku ana ngendi. Ora ana samubarang kalir kang bisa didadekake dasar ndudut pangerten kan gumantuk. Ana ngendi? Saka ngendi? Lan arep menyang ngendi satemene aku iki? Ora ana lor, ora ana kidul. Ing swalikane uga ora ana wetan lan kulon. Mbah menawa aku pancen wis bosen mikirake kahanan kang aku dhewe ora ngerti piye carane mikir. Kaya kabeh kahanan kang ana pancen disediake kanggoku, dudu kanggo dipikirake. Ora ngira yen rasionalisme lan empirisme kang biyen nate dak subya-subya ing kene duwe predikat padha ora ana gunane. Utek wis ora duwe akal sehat maneh. Panca indra uga wis ora kuwawa nanggep suasana kanthi teliti lan permati. Sing keri ana anggonku, mung keri keprasahan kang ora perlu digamblengake mawa hukum kuasa lan logika. Sasuwe rasa panas saya sumelet, ragaku baru pisan wis ora duwe tenaga maneh. Mlengkung kaya kayu garing setengah geni mawa meh kobong. Bunderan gedhe mangahan dhuwur sirahku. Saya mulet-mulet. Aku krasa rambutku wiwit kobong, siji mboko siji, sak lembar mboko sak lembar. Padha tiba dadi awu ing dhuwur sikilku. Tak kira iki titik saka sakabehing tenagaku. Ora suwe maneh awakku mesti ambruk dadi awu. Nanging sadurunge kabeh pangirang-irangku dadi kesuwiyatan, ing batenku isih ana tekad ngambuleng makantar-kantar. Ora, aku ora kena pasrah marang kahanan. Menawa aku ambruk ana setengah dalan, iku padha wae karo ngilangake awakku. Ilang kanthi cara kang gampang, kaya gampangin lakuku tekan panggonan iki. Aku ora bakal mati sakjroning pitakon. Amarga nganti wektu iki aku durung mangerti satemene muspra apa migunani talelakon kang dak alami iki. Aku ora kena pasrah, aku kudu tekan sawijining panggonan kang cetha dadi pungkasaning tapak sikilku sadurunge ajal mampir menyang awakku.
Senajan aku ora bisa mesthekake iku migunani marang awakku apa ora. Nanging paling ora iku bisa njlarani atiku dadi lega. Awit lakuku kang ora nganggo titik wiwitan bisa paripurna ana sawijining titik kang jelas. Nanging ana ngendi dununge titik paripurna langkah. Gegel aku kang wis dak lakoni iki pancen ora duwe titik akhir. Mikirke bab kuwi dumandakan awakku krasa ilang banyune. Balung-balungku kaya padha tugel siji-siji. Ora nganti suwe awakku ambruk ndepani sepi. Aku mlumpah sajroning panas kang saya sepi. Alon-alon dak swara-swara dadi kosong. Banjur panduluku wit kumepir. Aku ngerti sadelok maneh waktu bakal mangan jasadku, jiwaku, pangorbananku, lan apa bae ana gandeng jenenge karo aku. Aku arep bali menyang ora ana. Akhir sangka-sangka bahing akhir. Ing pucuk prasangkaku dumandekan aku weruh mbleger saemper. Raseksa metu saka dadaku. Dak tamat-tamate jebul mbleger mau ora liya awakku dhewe. Nanging dheweku luwih gedhe banget. Adoh menawa dibandingke karo ragaku. Pucuk rambute ngadeg nutupi cakrawala. Tangane loro bisa ndepani horizon, lan tapak sikile bisa nutupi jembaran bumi sakiwa tengene panggonku turun. Aku banjur kelingan lakon Dewa Ruci kang nyritakake bleger kang metu saka wadane Raden Bimasena. Kaya-kaya padha ceples karo lelakon kang dak alami. Mung wae Dewa Ruci luwih cilik timbange Bima. Dene bleger ing ngarepku jenggereng sak gunung merbabu. Apa mbleger gedhe yang dhuwur ngarepku uga arep dadi guru pribadi kaya Dewa Ruci kang arep ngulang aku bab kasampurnaning ngaurip. Kaya-kaya kok ora. Sorot mripate luwih ngilingake marang sorot mripat maling tinimbang mripat guru. Bener pangiraku, sadurunge aku mikir luwih adoh. Tani sing kebak otot wis obah ngobrang-abrik langit. Bunderan gedhe mengangahi sak suwene iki. Manggang awakku banjur dirangkul, ditempelake karo bumi. Jari saben pencak perangan bumi kobong entek-entekan. Sawise marem anggone dolan, mbleger gedhe dhuwur iku ngareh awakku. Manut prasangkaku, dhewe iki bakal meksa aku supaya mlebu menyang bolongan kupinge kaya Dewa Ruci. Nyatane ora, dheweke mung nyempit aku ana setengah kelek sisi kiwa. Banjur aku digawa mlayu kanthi kecepatan kang luwih rikat tinimbang playune motor mabur supersonik. Angin kang sumiyut ana pangrongonku pating cruwit kaya unine mangemu-ngemu suling. Lemah garing kang diliwati pating jlegder nyalahake swara mledek ngendi-endi bae kang nate ndak krungu. Watu-watu lan wadas pati mencelat mabur menyang awang-awang. Banjur tiba maneh menyang bumi kaya udan material saka mbledhosi gunung geni. Ing sawijining panggonan kang kebak watu pating selangkrah dumandakan dheweke mandeg. Wis tekan. Celatuhe mbleger gedhe dhuwur mau karo ngedunake awakku. Iki ngono ndi? Pitakonku kebak rasa wedi. Ing benteng wates wangsulane cedhak. Sejatine aku kepengin takon luwih akeh, nanging suaraku madheg kana gorokan. Nanging ujug-ujug dheweke ngguyu ngakak, ngguyu kang nyebabake wulu gitokku padha ngadeg. Kuwe ngerti watu kang pating selangkrahan kae? Pitakone gumbleger. Aku mantuk keweden. Biyen watuku telas benteng kang misahe naluri setan naruli menungso. Benteng mau digawe saka watu. Iman takwa kang antara siji lan sijine dijait nganggo benang-benang donga. Biyen nalika menungso isih sregep manembah marang Sang Maha, tembok benteng mau teguh prakoso. Prasasat ora ana setan kang bisa nembus. Nanging bareng menungso suwe-suwe saya adoh karo Sang Maha. Watu iman takwa siji mboko siji wiwit ambrol. Benang-benang donga uga wiwit amoh dipangan wektu. Nanging donga-donga anyar minangka gantine ora teka-teka. Akibate kowe ngerti dhewe, benteng iku saiki wis ambruk. Lan setan-setan pada metu pating slebar campur bawur karo manungsa. Kandhane. Nanging aku ora tau weruh setan, pating sliwer ana setengahe manungsa. Kandhaku rada nesu. Krungu pangucapku mbleger gedhe dhuwur iku ngguyu sepisan maneh. Sepisan iki saya seru lan dawa. Kowe pancen bodho. Slatuhe karo ngepet guyu.
Iya, aku ngerti menawa setan iku bangsa lelembut kang kasat mata. Nanging paling ora dhewe butuh panggonan. Tangkisku saya anyel. Kowe bener, setan butuh panggonan. Lan dheweke wis nemohake panggonan dhewe-dhewe. Ing ngendi? Pitakonku. Ing saben-saben awak manungsa. Dadi siji karo getih kang dipompa jantung menyang pucuk pori-pori. Melu wirawiri bebarengan oksigen kang disedot dening paru-paru. Uga ning awakku, jeritku. Iya. Kok kowe ngerti? Sapa setan semanggon awakku? Dheweke mantuk. Sapa? Jeritku tambah seru. Aku. Ana palu kumlawe ngantem rasaku. Dak sawang bleger gedhe dhuwuriku nyedhaki panggonku. Rasane aku kepengin mlayu, nanging sikilku kaya tumancep ana bumi. Babar pisan ora bisa obah. Aku krasa tangan gedhe iku nyekel sirahku. Banjur dheweke ngrekedaya supaya bisa mlebu menyang kupingku. Lara banget. Nanging aku babar pisan ora kuwowo ngadeg apa kang dadi karepe. Nalika kabeh awake wis mlebu menyang awakku, dumandekan awakku krasa seger, breges waras kaya wengi-uni. Tanpa mikir dawa, aku banjur ngeblas manut marang kakarepane. Melayu lan terus melayu, embuh tekan kapan.